Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Iman kapitadosan menika ingkang njalari kula panjenengan saged sowan ing ngarsa dalem Gusti, nilar donya menika lan ing sakmangkih tanda kutip mlumpat dhateng swarga. Iman kapitadosan ingkang njalari kula panjenengan wantun kanthi kapitayan nampi Gusti Yesus ingkang dados rotining agesang. Waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken Injil Yohanes bab 6 ingkang sacara mirunggan martosaken kados pundi Gusti Yesus ingkang rawuh wonten ing alam donya, ingkang sampun kersa sangsara seda sinalip lan wungu mulya lajeng mikrat dhateng swarga menika rejeki saking swarga. Rejeki ingkang dipun paringaken Allah kangge donya, kangge kula panjenengan sedaya. Lumantar rotining agesang ingkang kaparingaken Allah, kula panjenengan nampi kekuatan kangge gayuh gesang nuju dhateng swarga. Mila anggenipun gayuh gesang kasuwargan ingkang sepisan temtu awit saking pitulungan dalem Allah yang Rama piyambak ingkang narik awake dhewe. Kula sok mbayangake yen ing sakmangkih tinimbalan Gusti utawi sanak sederek kula panjenengan ingkang sampun tinimbalan Gusti, menika sukmane ditarik Gusti Allah liwat mbun-mbun kaya ana benange sing ditarik dening Allah lajeng dituntun mekrat minggah menyang swarga. Lan benang menika kandel menapa tipis, kuat menapa getas, gumantung anggone awake dhewe mbangun iman kapitadosan ing alam donya menika. Mila iman kapitadosan ing alam donya menika sansaya nyampurnakake njangkepi anggone awake dhewe dadi manungsa sing saklumrahe ya bekti marang Gusti Allah, bekti marang sesami. Yen Gusti Yesus mratandani panjenengane menika rotining gesang, temtu Gusti Yesus paring tulodo dumateng kula panjenengan bilih Gusti Yesus dadi daharan tumraping donya, tumraping umat manungsa. Awake dhewe anggone mbangun iman ya dahar Gusti Yesus, nedha Gusti Yesus, ning ya awake dhewe tinimbalan dadi tetedhan tanda kutip tumraping sesami, dadi rejeki tumraping sesami, dadi kabegjaning sesami. Iman kapitadosan menika ngawuhake kasaenan tumraping gesang memasyarakat. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabika kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 6 ayat 51 ngantos dumugi 51. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang wong akeh mangkene,
Ora ana wong sing bisa sowan aku yen ora katarik dening Hyang Rama kang ngutus aku. Dene aku bakal nangekake wong mau ing dina pungkasan. Wis tinulis ing kitabing para nabi, kabeh bakal kawulang dening Allah. Sing sapa ngrungokake piwulang dalem Hyang Rama sowan marani aku. Ora kok marga wis nyumurupi Hyang Rama, mung kang asal saka Allah kang wis priksa Hyang Rama. Aku kandha sak benere, sing sapa ngandel kadunungan urip langgeng. Aku iki rotining urip. Para leluhur mbiyen padha dhahar roti mana ana ing ora-ora samun, ewadene padha mati. Balik roti iki tumurun saka swarga supaya kang mangan roti iki aja nganti kena ing pati. Aku iki rotining urip kang tumurun saka swarga. Sing mangan roti iki bakal urip langgeng, lan roti sing bakal dak paringake iku saliraku minangka panguripaning jagat. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ingkang tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika kanthi cetha sanget ngajak kula panjenengan kados pundi mbangun iman kapitadosan kangge nggayuh gesang kasuwargan. Lan iman kapitadosan menika dados tanggapan tumraping Allah ingkang narik kula panjenengan supados nunggil kalian Gusti Yesus kang kautus dening Allah. Mila Gusti Yesus kala wau kanthi cetha paring pitedah, sing sapa ngandel kadunungan urip langgeng. Kula panjenengan katimbalan supados anggenipun bangun kapitadosan pengandel ing ngarsa dalem Allah menika sansaya nyaketaken, sansaya nunggilaken kula panjenengan kalian Gusti Yesus, lan gesang miturut menapa sing dados dawuh-dawuh dalem Allah lumantar Gusti Yesus. Sing sapa ngrungokake piwulang dalem Hyang Rama sowan marani aku. Lan Gusti Yesus kanthi cetha ugi mratandhakaken diri pribadinipun menika, aku iki rotining urip. Lan anggenipun Gusti Yesus paring sabda bab rotining gesang menika kaping kalih, ateges yen ing kitab suci ing sabda dalem Gusti Yesus menika mengulang-ulang sabda sing padha, ateges menika penting banget. Yen Gusti Yesus menika dados rotining gesang, awake dhewe kudu tansah ngupadi nampa roti menika lan nedha. Lan menika kula panjenengan tampi rikala awake dhewe ngriyayakake Ekaristi misa. Lan wonten ing kitab hukum kanonik kula panjenengan nggadahi kewajiban anggenipun ngriyayakake misa menika saben minggu, lan riyaya-riyaya wajib sing dipadhakake dina Minggu. Menika apesih supados lumantar pranataning pasamuan awake dhewe kaajak ngrawat njagi pengandelan gesang langgeng sing bakal diparingake Gusti. Mila Bapak Ibu para kadang kinasih, kula panjenengan berefleksi, apa ya aku saben minggu wis tansah nderek misa tanpa bolong-bolong? Apa ya aku saben riyaya-riyaya wajib sing dipadhakake dina Minggu tansah nderek misa lan nampi rotining kasuwargan injih Gusti Yesus piyambak salira dalem?
lan roti sing bakal dak paringake iku saliraku minangka panguripaning jagat. Mugi-mugi kanthi sabda dalem Gusti menika kula panjenengan wantun nerajang maneka warni pepalang sing marai awake dhewe ora bisa ngriyayakake ekaristi saben minggu lan riyaya wajib lan boten saged nampi komuni nampi salira dalem Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.